karo sapa, Mas? Oh, mereka tak kira karo duet. Nggih, tresna Tangan Pati. Kadang-kadang sing Bundarjo monggo keparang Jumandang. Benar ada panggungan. Masih ada di sini yang dari Bundarjo. Kadang-kadang kita. Nggih. Yo, Balisti, mana Jumandang? Tresno tekan pati mboten saged katur menika nyuwun sulihipun ayang-ayang. Ayo sampeyan sing jumeneng. Yuk. Ya Mas, pasungan jogetnya mana? Mbak Kosma, ayang-ayang nika. Ayang-ayang, mau sendiri apa duet? Ayo duet ayo. Ayang-ayang. Nah. Oh, Perawan Kalimantan. Iki sing dhisik. Iki sing dhisik, ayang-ayang sik apa Kalimantan? Ayang-ayang sik monggo. Ingkang kasuwun ayang-ayang Nurwin, bablas Perawan Kalimantan, pamriti Mas Agus. Nah. Tresnane ora sida Mas. Pupus. Pupus tresnane. Iki apa sih Dane? Ayang-ayang. Monggo. Kepareng jumeneng ayang-ayang. Yo. Diaturke monggo bablas Perawan Kalimantan. Pundi warga Kadang Bundarjo? Yang sampun dahar monggo. Mas Supri? Cek, ini siapa yang punya ayang-ayang monggo? Nih Mas Kundono yang punya ayang-ayang. Mas Kun, duet pop piye iki? Mas Londo, Ora ayo usah Mas duet, Ayudi, oh iya. pergi bos. Ayo, Ngateng iki lho ya. bareng-bareng joget, bareng-bareng monggo. Yuk. Berarti ini calo aja ya Mas ya? Rasa duet iki calo wae ya. Oh, Lah yang mana Pak? Mas Sugeng, Mas Wahyudi. Bos apa ini Pak? Bos Garmen. Oh. Tek anteng wae lho Pak dari tadi Pak. Monggo. Bos Wahyudi. Mas Wahyudi. Rasane ati sing nandang senyiting liya adewa aku kowe labuh katresna
ingkang sampun katur. Menika wonten Mas Didang, monggo Mas Didang kepareng jumeneng. Ayo yang panggung ini Mas, joget bareng Mas. Nyuwun lagune apa?